tapi wis sambel arepen. Rajenek dolan Gusman nang omah kok bingung. Sakmosan kudu tak tangisi. Wong kudu waro Gusman wonten ati duku sumo ayu. Oh ora trenyong paintang sawangan gawe awake sing glentrok seger paling Gusman kelopo muda lega nono gon kunandang pronto witing pari Gusman dimen mari Gusman goni lara ati aduh duduku sumo apa ora krasa apa pancen wis tega mbok balem janur paring ngusada wong kang nandang buyung yuk kampak kembali bergoyang bolo masih bersama New Margolaran dan juga Eri Wijaya Salma Multimedia. Piye Gusman dilanjut to Gusman lanjut ke cak-cae lara Gus ora kaya Pak Ita wong kang ada muyung asik ambangan ra doyan yan ora jeneng dolan ning omah bingung ngene kok karo kamarku mung kudu waro bapak-bapak wonge ati Pak duku semua aju apa lah trenyo sawangan iki Gusman awakku sing lemu akelopo muda lagan ana angkang wono witing Pak jimen mari gonku lara-lara ati aduh ya pina delok kong pin Gusman aja ngono Gusman rasa repot to Gusman nek ana sing akeh Gusman ngene kok matur suwun nggih Bapak Ita sing duwe kampak kuwi delokane ngono ku wonge iki nek metu ki rondo iki gemerowan wis to aku wis tawasi ndi omah betawat apa ten aku nek omah ki yo Dengan kini dia boyo rondo keranting le. Gimana ya? Cocok lagi ngarang. Capil licol gimana? Sama ngiru capilku gitu. Saya Gusman je saiki tak tutuk nih. Guyon yo. Duduk kusumo.
apa ora krasa apa pancen wis teko mbok balung janur paringku sada wong kang andang uyung spesial konter betul warga Kampak pinanggan kalau Margo Laras nggih kudu nang Margo Laras gak sasukan-sukan nggih langsung mara aja ketono dalan regane larang Gusman lho sing ro regane mereka spesial kolator Panjenengan Pak Bayan Sutomo sekeluarga nggih langga mugi dadosaken jamining saya akan berjanjikan terima tamu nggih sedaya undangan ben kang atuk lan gampang wis lho iki aku paten nono wae timbang aku pisah karo kowe tangismu ana pakonku kok nggo tutup wangise atimu tatune atiku iki mong sliramu kang bisa nambani balok klopo paribasan san tresnamu bul
etrokan tulungono aku iki aja nganti aku koncati pelasana awak iki aku pengen cek kumpul dadi siji kok wis temen atimu tanpa dosa Gusman riko tiga ninggal aku balik nong taline tresnana aja nganti udar ilang osmerong yeay kage Bapak Bayan Sutomo spesial Bapak saya bulan jagi abang nis aku paten nono wae timbang aku dek pisah karo kowe tangismu ana pakonku kok mbok tutup wangi isi atimu tatune atiku mong sliramu dek kang bisa nabani balung klopo paribasan tresnamu jebul etok-etokan tulungono aku iki aja nganti aku koncati pelasana awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok wis temen atimu tanpa dosa tega ninggal